Ketus. Mas Ketus monggo. Wer. Woi. Yeah. Woi. Ya. Woi. Ayo, suami. Kowe malah pilih iki modelnya kaya ciduk iki. Kayak ciduk ritek iki mbesuk lek gedhi ganteng iki lho karo sampean. Nggih ta? Leres ta? Lah nggih. Ganteng niki lek gedhi. Napa? Pripun, Pak? Ganteng niki lek gedhi. Napa? Oke, napa nih? Bene pokoknya aku pilih iki mergo lek iki lek gedhi ganteng. Ganteng iki yo. Kaya aku. Mosok gedine ganteng iki. Kan pancen manis. Manis. Kaya gula manis. Oh, iso. Kowe ngono lah ya saiki. Kowe ngono, kowe milih iki. Ya wis ngono pek-pek ngono. Brondong. Iki mah luar biasa lah. Ini ojo ini. Wah, piye kowe wani pra iki? Iki mah jenenge Sir Putriza. Jere, Mbak Putriza I love you. Ngono lho jerene. Masa? Jajan Mbak Nongok bare nyedreko Putriza kan lho deloken Ayo wayu. yang sana lho ta yo putih kaya ngono. Putih kaya ngono lho. Wani ora? Wani ora. Mane kene joget-joget ditantang ora wani. Wes ora wani. Wah iki mah luar biasa ra. Pripun? Hari ini kedatangan tamu Kedatangan dari luar negeri. saking luar negeri. Heeh. Niku acarane napa to? Carane bersih dusun. Bersih dusun. Pojok desa Tugu. Heeh. Oh kene iki bae sik melu Tugu. Jadi iki melu tugu, senajan ora tok ndelik ra apa-apa. Tugu ki rak ya sing biasane bangunan kuwi to. Iso kuwi tugu padha ae iki beda desa. alah. Iki mang enek anu bintang tamu dari luar negeri. Luar negeri. Heeh. Mister, Tapi ayo. sampean bahasa Inggris. Mister, come here. Iki. Ya. Come here. Ya Allah, gantenge. Betul. Aku ki ngerti wong brewok dia. Halo, Mister. Halo. Wis kenalan. Iya. My name is David. David. My name is David. Yes, I am Agus Kentus. Agus Kentus. Mas kenal no sing apik to jenengmu. Agus Kentus. Agus Kentus. Ya, betul. Agus Kentus. Agus kenal. Kami sini. Aku ngerti wong brewok ning dianteng lagi. Ya iya, anu tekok basane komen bikin di. Anu, what do you from? Francis. Prancis. Tanggane botek. Oh. Yes, I know smoking. You know? Yes, you is good then. Good. Who Tagana? Yes. Dongta. Oke? Oh, gitu. Apa? Tidak bisa. Oh, tidak bisa. Ya jadi Indonesia iso saya. Ini nek mikir kaya budek kok lebih bahasa Indonesia iso. Anu, ora iso. Iso lah. Saya. You from is the Ponorogo is the Gotiwul. Yes. Enak kuwi. Gotiwul. Gotiwul. Dalam. Apa? Sedang ini kok pedoro apa piye? Kok iso uang apa? Ngene iki apa? Nyawer, Mas.
Nyawer. Ngerti bahasa Inggris nyawer iki opo? Apa itu nyawer? Iya yo, aku kok radong lagi kan. Anu get es lung. You know? No. Aduh, enggak bisa. Iya gitu. No. Bisa bahasa Indonesia ya? Bahasa bahasa Indonesia baik. Ini sopan. Bahasa Jawa. Ora iso. Ora apa-apa. Kowe londo arep? Hah? Aku londo arep tapi wonge rondo arep apa ora? You is the rondo meletak. Purun. Rondo petek, Ron. Orang ngerti Pak. Orang ngerti habisnya. Single mom. Ya. Single mom is the trot satu. Ora. Yes. You please is band. Bujangana ya. Joget. Sedikit saja. Sedikit aja. Oke, tari saja. Oke, ikutin saya. Ya ikutin saya ya. Ikuti. Monggo. Gimana? Anu Om Jis? Good? Ladies and the cantik? Cantik sekali. Cantik sekali ya. Rumah sakit tidak? Cantik sekali. Nah, di sini apa kesukaan kamu? Makanan. Makanan. Nasi pecel. Nasi pecel. Hamburger. Itu loh yang bisa dijebak di kebun bunder sumpah. Hamburger sumpah. Ya sumpah. Iya. Good. Nah di Ponorogo yang kamu sukai selain makanan apa? Baru datang. Berarti nggak bisa bilang ya. Oh masih belum. Kacang yang pisang enak sekali. Oh ya kacang. Gaidang. Tepuk tangan. Good is good, luar biasa. Putih. Oh iya ngawisin aku. Ya good. Thank you very much. Luar biasa, tepuk tangan nih. Yuk.